Ini urip sing gelek ngene iki apa lho? Temen. Urip ditambah 5 tahun gara-gara ngene iki. Ayo yo, Satrio Pamor. Dina nganti ngali jogetane Pak Brengos. Ayo yo. Recek kumricik krimise wis teka sedilo maneh Pak Brengos ya wis teka nyong taken haduh tindak ngriki ngasta napa bungkus petak iku isi napa piye genduk le oleh kang lah rabi tukone pinten pitukone yen wong tresno sagu mawon mbok yo ajar kenal si genduk ojo bosen etokil jabulane tak sawang kae Pak Brengos dhewe aduh Rama arep madang lawuh iwak pindang harap madang lawuh iwak pindang golek bojo hamile sing sayang Rama Rama arep madang lawuh sambel tempe harap madang lawuh sambel tempe yen golek bojo Pak Brengos ojo kancane dhewe aduh Dek Rama Rama arep madang lawuh iwak pitik harap madang lawuh iwak pitik golek bojo milih sing sugih dhuwit aramane rujak kincong asem jareme katon mata ning ngendi daleme glayap-glayap jroning impen katon si